kok Roy. Samperin Raka. Woi, bos. Woi, Encan saya ngelesin kok. Bah. Sama dulu. bean. Iya, Derema. berempat sejam. Sajam sajam ro 50.000. Tapi kok tadi PC. Bodol lah sautang. Cara apa ya? Tero-tero bisa kok. Ya, Yo majulah. otang dulu ya. Yo majulah tar bunga ayo. Ayo dina, kaju dina. Oke, bos. Kaju. Asban kemah, bos. Oh, wah. Sik, kalagi. Asba ya. Kopi ada, kopi. Oke, bos. Derma, tak les derma. Ya pokoknya kok bisa jebo, bos. Ya apa? Apabila Ya. wis siapa lagi? Udah bakal apa nah? Iya. Oh. Siap lah. Oke, bos. Ayo men les. Arek iki les gak nggo duit. Neng dia ana les utang. Marine tak salah-salah wae artine. Apa, Cak? Ngaprengesan, Bun. Cara apa yang? Oh, macengengesan pegel, Bun. Ya cara apa angking seneng. Mon basa jawaban dek remah kabar apa, Cak? Jawabannya bahasa jawabannya ya. Dari kabar ro mari mangan dia. Mari mangan. Mari mangan. Turun ya dari kabar mari mangan. Oh. Mon basa jawaban dek remah ro apa, Cak? Dari mari. Oh, mari. Dari ro jawabannya ya mari. Eleng-eleng. Mon dek remah kabar mari mangan. Mari mangan. Oh, oke. Mondok remah, mari. Mari. Iya, mon ketemuan orang Jawa ro. Mari mangan, dek remah kabar. Iya. Oh, oke, bos. Ben tak salah paham ya, Ben. Iya. Berarti dek remah kabar mon nyapa orang Jeboro, mari mangan. Dah, Oh, bagus. Siap. Oke, bos. Dek remah, mari. Oke, siap. Dek remah kabar mari mangan. Dek remah kabar mari mangan. Dek remah, mari. Oke ya. Enggak? Kayaknya Cak, siap. Oke. Wes ya, tong bein. Rasanya banyak. Pangkapan mon ben nyambi bese, ngibu bese. Banyak saya ajarin bingkau. Oh iya, Cak. Tong bein ya. Iya, Cak. Sekolah Cak tadi peseng kok, Cak. Apa-apa. Otang dulu ya. Ya tak apa-apa. Oh iya, Cak. Ya, Cak. Engkau mulai dulu ya. Mulai. Iya, Cak. Gila, hati-hati. Ya, pelangkong kaki. Gi, dua ada. Yuk. Dan tangis ati saiki wis rada terang. Woi. Loh, Iki arek sing wingi arek iki. iya, Cak. Wah, beneran iki. Teles iki. Kene lungguh. Beneran. Lungguh. Ate golek tetese sapi ya. Tetese Sampai sapi? dhisik iya. Ge sapiku sing wingi. Oh, sing arek tigo. Iya. Lungguh. Ya apa? Loh. Ono iki ya. Siap iki berarti kowe ya. Wis siap iki, gawe les-lesan iki. Wah, iya iki. Sik.
Cak. Kan wingi jare 50 yo. Tapi aku sih nggo duit 10, Cak. Tak gawe tuku tetes yo, Mas. 10 ki gak apa-apa, Cak. Nyicil, Cak. Iki maneh bayar les nyicil. Mek 10.000 pisan. Tak salah-salahno pisan ae wis. Yo wis hong ate les apa? Yo sing anu aja Takon bahasa apa? bahasa sederhana yang Madura sederhana. Oh ngene, lek ya apa iku mare, mare. Ngono. Ya apa artine? Mari, mare ngono Madurae. Yo mare. Mare. Berarti nek yo apa kabare? Marengakan. Marengakan. Nah, terus nek aku takon nek mek nyopo? Ya apa? Ya apa? Nah, iku berarti mek mare. Mare. Oh. Pinter. Sip. Si ojo akeh, cukup sih. Iya, situ Aku ae. iki Mas situ ae bayar mas 10. iya kan nek gawe 10 menitan ae lah. Nek anu kan sak jam, nek 50 10 kan sak 10 menit ngono. Iya. Iki enten nanti ceritane. Golek tetes, gawe Golek sapiku ben tambah lemu. Oh iya. Ya apa ya? Wis koyo ya sapiku wis kadung luwe ya. Deng duwe. Nah, aku tak anu lanjut. Iya. Dijemput duit meneng. Kowe ku mau tak gawe les ya Iya, iya. meneng. Hati-hati. Ya wis oke. Nah, ya cak sepeda kok malah cilik ya. Biyen iki gedhe menurutku. Saiki Berubah udah cilik. ini. Berubah. Mbuh. Wonge ae sing cepet gedhe. Halo. Ya. Wah, arek loro iku lek ketemu ngapik cekcok. Arek loro keleng-kelan. Salah sapa nek les utang, gak bayar utang, mbok gak bayar mbok utang iku. Situk nyicil 10.000 salah. Kena gawe tuku apa iki? Aku wis ora gagas ngarane ati. Woi. Woi, wah iki sing wingi iki. Iya tak, iya tak. Mari mangan. Mari mangan. Jelas aku takon mari mangan. Kateng kayak mangan ya. Mari suar kau. Nganu, Cak. Mari ya mari mangan aku. Mari mangan. Mari, iki lho wetengku wis arep iki lemu ini. Heeh. Dek rumah anak kan. Tanya dek rumah kabar. Dek rumah aja. Waduh, palang. Cal iki mau kan mari les juruki guru mau. Arene nak takdi. Oi, Marengakan. mare lah. Mare. Wis ya apa kabare dijawab ya apa? Paling gak krungu paling. Marengakan. Mare lah. Kenyang kok, kenyang. Mare lah. Mare. Kok nyekeli weteng tambah nongi aneh yo. Aduh, wes. Ya. Bingung kok lah, bingung. Mulai lah. Nanti ya. Mulai. Oleh. Iya. Lah, mulai. Kok balik cak iku. Waduh. Paling aku mau diajari gak ngreken paling kurang krungu. Alah, ya wis. Balik ae golek tetes, didani sapiku. Kowe ya.